Nuwun sewu kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungso. Kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Kuwate rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentek kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku ak, babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki Genandara Werkudara. Hus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mau ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo narasing ganep. Ing ngatasé derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ning bakal ke Taman Pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak Krawelang, payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nek kudune Semar arep kepengin ndandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwe iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe iki mung ponokawan. Nek nganti tumpang sanggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Kula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Meng sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tautate nandang kleru, sak kleru klerune wong tautate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Okay. Oke. Okay. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha to ngono to? Lho. Kuwi mung panyokro bawa nanging rak durung sak tenane to. Ah, rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasane dadak tau bengo-bengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunake werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payung tunggul naga pusaka jamus tombak karo welang. Lek mu nyebut ki ngawur ora urusan. Blok gegeku gegeku ge sak tulito lit lit lit. Mel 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 mel. Ning pasewakan pusana maneka warna Oh
Pak. Pos peteng ngodono miang panjrah sarwarukmo so merat kenyaring tejo sering tadi wembo ke kondom re sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu ing Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu. Rayi para nyamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap tata paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula. Koko Prabu ing Ndorowati. Kalau nok-nok-nok, muningi yayi. Sekarang kau bumbung rausin mana pun yang orang kau Ndorowati. Tapi kalau tampil timbalan pun kadang kau yayi Prabu Darma Kusumo. Asung pamba kini pun yayi sambun lo tampil akan yo bumbung rausin mana. Namun kemarin kau kalau ngaturakan putih astawan pun yang orang kau kunjuk ngersobat kau yayi Prabu. Kadang kau yang amarto yayi Prabu Darma Kusumo. Kalau cancang puja ing weni dumawa ing bujang urma keting berdoyo. Saya sedang dados akan cahya nur cahya daging rah kayu wanen
mboten langkung kasekecak nanggen jengan dika lenggah koko prabu Ndorowati kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko Ndorowati dinten sak mangke menika Yai Prabu Darma Kusuma kadang kula ing amarta. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katur ngersane Kresna kakangku. Adimu Jodipati ngaturke sembah kelawan Kresna kakangku ing Ndorowati. Werkudara? Iya. Dimas Werkudara. Kresna kakangku iki yen peranganing para nayaka punggawa padha ngaturake sembah kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang luwe-luwe Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun kakang nanging aja lara atimu Werkudara yen to siadi ngaturake sembah karo pun kakang ora bisa nampa sembahing Yai Werkudara. Apa aku nandang luput, apa aku nandang kleru? Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakangku dosa apa ingkang bakal ndak sandang? Aku ora bakal suwala. Waton Kresna kakangku paring dawuh, sebab apa dene ora nampa lawan sembahe Werkudara? Werkudara? Nggih. Lumahing jagat karo ping langit iki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahing Siadi kejaba amung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita sewantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen sira kadangku panenggak ngaturi sembah kelawan pun kakang ing Ndorowati, mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun kakang. Mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang dak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging ganepi minangka dadi kadang werda ing mesti maring pangestu kelawan kadang taruna Werkudara. Sembah ora tak tampa ning pangestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembahe bocah. Tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturake sembah lahir batin teko kowe ora nampa sembahe Werkudara. Upama pangestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pangestumu. Jagat maisan iku Bathara Wayatra jagat Werkudara. Nggih. Ya wis yen to pancen kaya mangkono nadyan rada tida-tida. Rada tida-tida penggaling pun kakang sembahing Werkudara tak tampa, tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestune pun kakang tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak jubuke. Kosek pengestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pengestu ora bakal bosok, pengestu ora bakal mampu. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pengestu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi, peranganing Pandhawa lima cacahe mau ingkang banget nabet ana penggaling pun Kakang njaba mung sira Dimas Werkudara. Yen to pun Kakang kepanggihan lan kadang-kadang Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan kelawan sira Yayi rasane isih gotang. Mula iki mau satemene ora lahir batin ngene pun kakang ngandhake kaya kang sira tampa Yayi Werkudara ya mung betheke kangening pun kakang ingkang tan bangkit pinambeng. Werkudara sembahmu tak tampa pangestuku tampanana gak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulenggah Kresna kakangku. Werkudara kaya wis ora kon kepenak pratanipun kakang ngono negara ngamarta. Nadyan ingkang rayi madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi kasekecok nanggen jengandika lenggah. Iya iya Janaka wis ndak tampa kaya kura-kura kepenak pratanipun kakang negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampanana kembar. Iya, kula pun dinggo jimat. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca.
asu ingin dados napas, asap ingin dados riwi koko rabu mugi keparung wamba barono dateng yang rayi ngamarto dini rawo paduka yang sengkan-sengkan datan po pepoyan upami alit utusan gandek sak kembaran agengipun utusan ayoko ing Durawati bila rikrenggan sak mangke paduka badi keparung rawo konten proje ngamarto saistu kluna diang rakit oroto kencono tinarik kudo wolu kinarya metuk paduka kanjeng koko rabing Durawati kacin utondo begdinipun kadang tarumo tu meraping kadang merdo koko prabu koko prabu Ndorowati yai lunun sewu menami wonten pangan dikopaduka yang kados mengatakan meniko kolo wawu estunipun malah tuwuh tondo pitaken sak lebeting manaipun yang ngeroko Ndorowati tuwuh tondo pitaken kados bundi koko prabu ngemuti bilik sewanipun yang ngeroko Ndorowati wonten projo yang ngamarto meniko mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekelengan sak mangke ingkang raka tinimbalan sowan wonten Projeng Amarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Ndorowati daya-daya praptek negari Amarta. Wigatosipun enggal saged cumadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Amarta. Ing mekaten Yayi gandeng sak mangke ngoroko sampun kemarang sowan wonten Projeng Amarta daya-daya kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dening paduka Yayi Prabu ngrawuhaken mboyongi sowanipun ing ngoroko ing Ndorowati kepareng ambabarana dhateng ingkang raka ingkang sejati kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Hanjra hinggang wis witurum sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono koko prabu ngantos kula supe dateng lampan ingkang nedeng kelampah apan keporo saistu kula ingkang ngamboyongi dateng rawuh paduka kanjeng koko prabu sarana kula atur nawala wonten Projeng Ndorowati bilih rikelenggan sak mangke kula suwun paduka kepareng rawuh wonten Projeng Amarta koko prabu jagat wisaning Ubathara yayi malah sak mangke gandeng sampun wuninga dateng suwanipun ing raka Ndorowati nan ingkang raka sampun kemarang sowan wonten ing Datulya Projeng Ndoro Ngamarta dinten sak mangke menika daya-daya kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dhateng sowanipun ing raka yayi inggih koko prabu namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta Pandhawa menika mboten saged lumampah tuwin mboten saged ngumrembyahaken asta menawi mboten tinuntun dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati inggih krana paduka minangka dados kusiring para Pandhawa imbanipun Pandhawa menika krita lan jaranipun krita lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati kados lampan ingkang kelampah dinten sak mangke Koko Prabu wonten pun di malih kula nedya sambat dhateng lampanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela Surya pepajaring para Pandhawa yai mugi keparang ambabarana sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten miyos sing pangandika paduka Yayi Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna inggih Koko Prabu mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rungeh kodeng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingung bingleng ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumenan Koko Prabu watawi sabto ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci sukra kasih nalika semanten ingkang raya lampah
Sare narite sesemek Ron Rojo mula bebantal boto sarimbak. Mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi nedeng nite baito lelayaran dumadaan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka ngamarta tetiga cacahipun kendang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau sak kendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo malah sedaya tetanduran sami alumanggagang aking mboten saged tuku lang rembaka woh-wohanipun akaryos miris manaipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat Mangku Sanghiwang Candra akarya Padang Swasana Negari Ngamarta tumuli ingkang rayi Ngamarta Gragapan saking Indra Koko Prabu swanipun ing Kara Kendrawati wonten Negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan supados angun cek impen menika kala wau nun sewu sepisan kula mboten pono babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Ndrawati menika nalen drogong ing Dwaraka kraya-raya sowan dhateng Negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan paduka Prabu Ngamarta Gresna kakangku Werkudara piye yen ngono kena tak arani kogel kagelan penggalihmu kogel kagelan penggalihku perkara apa katon banget nggonmu matur ngersane mbarep kakangku rada sugal pengendikaning Kresna kakangku mung perkara mbarep takon babakan impen Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe kowe takon apa Werkudara pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para tegese paran pitakonan yen ngono apa mbarep kakangku kuwi kleru yen to mbarep kakangku ora ngerti apa werdine ngimpen tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku ega mesdine kuwi menehi keterangan sing cetha munggo babar impen mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin kosek to kosek aja kesusu yayi pun kakang ora bakal selak ning pun kakang kuwi ora ngerti tekliwering babakan pasumenan tegese pun kakang kuwi ora pono babakan impen Kresna kakangku Werkudara piye saya aku tak takon karo kowe dapukmu nang praja Ngamarta kuwi apa? Lho, dapukane pun kakang minangka pujangga, saliyane pujangga. Akeh kang padha nyebutake yen tampon kakang kuwi kusiring para Pandhawa. Pandhawa kuwi kreta lan jarane. Yen kreta karo jarane ora gelem laku, dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kreta lan jarane lagi nandang susah. Mergo mbarep kakangku entuk impen sing kaya ngono. Wekasan gawe goreh rungeh penggali mbarep kakangku teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane mbarep kakangku satemah kreta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu kuwi lah blai yen ora blai iki nyatane kaya ngono gage tuduhno sing sak nyatane impen mau werdine piye yen pancen kowe ora iso merdekke impen wah ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing praja Ngamarta jagat isane ngubut ora wayah tur jagat ya Werkudara iya yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu udu rembug pun kakang bakal ngoncek impen kuwi mau ya mulo kagih ono yayi nun sewu pasumenan ing samulina mandhing paduka Yai Prabu menika istripun wonten magepokan kaliyan pusaka Negari Ngamarta ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos sangkan paranipun pusaka uncat saking paduan pusaka tumunten nalika semanten Negari Ngamarta ke taman pegebluk
saged walu ya apa geblok menika kala wau. Wonten madani pas semanten rawuhipun Kyai Semar ing persasat Mangku Sang Hyang Candra. Yayi. Lelampan negari ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babakan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cina Krabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak mekaten Koko Prabu mila ingkang sang menika yayi dinten sak mangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sebab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiang liyan kebrayan nanging dinten sak mangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen dengan dika piyambak mapan wonten ing Srati Sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedah langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon yayi sikro-sikro yang permana kanca sikro ngraken awang sesangka Lembek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya pungung padha kura rek kiri kiri nang kono magawi gelar Sidemat jaring pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Oto Indrawati tuh nalika deleng wicaksana wasis tinampi nalika deleng amarta Prabu Darmakusuma mekasanan dadosaken sengkel penggaling nata ing amarta Prabu Puntadewa mila nglenggahi kanyut minangka wardu Bantu tu jalan menggantian wardu jalan mengecoh menangkut durung abang itu durung manding dasaring bertolo kasaru geger jopo pihak ngarso tangkep yang ngurus sebal bonamu apa tuh kang dadi tarunane orang umat san sok orang ke gajah medo sok wandilan kejawi namu utusan saing karang kadembel nengge putro kilura Semar Badranaya ingin meragil kilura Bagong yang wantun minggah datu loyo mancat nonton inti nerpepe nerpepe pindo soto metarangan Agar yo cingak kang sami mulat mangur bae pulau kawula iki kanca piyak-piyak ana dalem minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan semukang mawur raras Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados wanipun panakawan mongko panakawan Bagong
sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro. Yayi. Najan dipun menapa no Bagong menika tansih pono kawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi nimbali menapa ta wigatosipun dene Bagong sowan wonten Sumadra Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun pono kawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasih cak nuanggen jangan dikolenggah. Kulo diandangu datang suani pun Bagong. Iya, yai, kulo senanggakan. Pono kawan Bagong. Podorarjo sak praptamu. Sawisi asu ingeng dadi napas. Asat ingeng dadi riwi. Pono kawan Bagong. Raharjo suanmu. Pono kawan. Nonamet pasang kaliman tabe tinebena nyeladune dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manu keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu we sumung kemeng pangabekti kula konjo ngerso paduka sinuwun Prabu Punta Dewa. Iya iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa iki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti ku kula cancang pucaking remi dumawaing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih nggih. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Nah. Rumekting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sopo ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cakendhel. Iya iya. Nggih. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen lambian tenan sampun Gusti Prabu. Iya, Bang. Nggih. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya, iya, Bagong. Tak tampa pangestuku tanpa nono ya, Bagong. Nun iki nang aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna? Men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya, Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nggon mulunggo Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong, ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Aku Podorarjo Saprotamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kula Ndara. Yo. Prayoga nunggun mungadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tanpa nono. Ayo nek iso dirokno gedene swarane Werkudara. Bagong. Lung. Biasa mawon ah. Kau sampean gede tenan ya suarane. Sampean iku ora asik gede ora mung suarane. Iya, prayoga no. Nun nggih, sangat anggen kau ndadekaken jimat paripe. Bagong Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh. Kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku. Anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Podorarjo, ponokan Bagong Podorarjo. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku taman ana ya, Bagong. Nun nggih sangat anggen kawis dadaken jimat paripe. Kira ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti
Inggih. Selamat teng aku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi ngamarta. Pengestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Apa kuwi lambe? Pono kawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Moro kaki matur marang panjenengan ingsun pono kawan Bagong. Samon dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengaken. Matur sembar nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuran ta mbok bile wonten lepan kula anggen kula ngunjuk atur sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong. Ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kiai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nene nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan pirsa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe. Tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa? Bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa gresula, dadi abdi sing tuwajo dateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekanten nggih. Sak banjure piye? Pada suatu saat. Nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh, niki tembung modern. Sampean sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal pitung dinten kalih simbok. Topo kok wong loro mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngonten niku topo karo simbok pitung mbah bareng metu saking Sentrong bapak niku terus pucet cahyane mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk gareng ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku. Aku lagi ora percaya karo gareng karo Petruk. Bapak ngonten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo gareng karo Petruk? Soale gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, Sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk kuwi ora suwe meneh. Ngamarta kuwi bakal entuk cobaning dewa. Mbah, pirang dina saka saiki? Mbah, pirang sasi saka saiki? Ngamarta kuwi bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke, para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ra goro. Bapak ngendika ngoten niku? Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem kuwi Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandhet kula. Aja, aja. Engko ndak Pandhawa kaget.
Neng Pendhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pendhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus jane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. Telu cacahe. Napa mawon, Pak? Siji, ang loro. Payung motho. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka telu pustaka jaminan pustaka jamus lima soda pustaka jaminan utang jamus kelima soda niku telu-telune kudu tekan Karang Kajempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dungani srana pusaka telu niku Pendhawa iso wae saka bebaya pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, ha nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kali Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Urkudara, iya. Piye Dimas ana kanan kaya ngene? Ora sadha tak walang ati. Pusaka telu wenehna Bagong. Bedi gawa Bagong ning Karang Kajempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegeblung. Kuwi luwe apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iye kula nderek kok Prabu. Inggih, kok Prabu kula nderek. Bagong dalem. Kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe iki karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Lah kula ora apal ya nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet. Ismaya, ha ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngonten nika. Nek niku suarane rada alus, berarti niku asline sing ngomong kudu bapak. Neng sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparingke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggapa duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka tiga menika kala wau tumrap kula kedadipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika ponakawanipun para Pandhawa. Semar menika abdining para Pandhawa. Nanging nun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ing dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka tiga negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi
gayo derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Amar nun sewu mboten teges kula menika badhe nyas dhateng Kakang Semar, namun nun sewu namanipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuen kedunungan lepat, mila kedang atos atos menawi ngantos pusaka tiga menika luar saking para Pandhawa. Pusaka tiga menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menoping dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ing kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu, kok ana swara rapenak mau, sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungso, kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku, ah. Babat habis lho iki kok. Nek nitik suarane cilik iki Genandara Werkudara. Hus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mau ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo narasing ganep. Ing ngatasé derajating Semar kok arep maluyakake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin ndandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwe iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung pono kawan. Nek nganti tumpang sa nggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula Kang Saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani yen to Semar kuwi nduwe gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Sak apik-apike wong kuwi tautate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tautate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurung dat, mula kudu ngati-ati. Oke. Oke. Cekak gampange sampean maido harus Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta, malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Ah, rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau bengobengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar. Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat, rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ah urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora.
ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamemian jimat lima cetha ora ning Semar ki tak omong ya ae titik sing sanggiwang Bathara Ismaya mbiyen nek gelem dadi dewa Semar ki wis mukti nang kayangan kono ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi ha ora kok dadi kowe ora basa kowe-kowe nesu masak basa nesu kok basa kuwi wadku punten dalem sewu ngono kula tak medal Jawi kula nek pamen wani kula tak bali teng Karang Kadempel kula wis ora piye-piye pokoke Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negari utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula nuwun paring dawuh melupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating ponokawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal srogol nang yen tobab kejujuran antaraning ponokawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono iya Dimas banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara yen miturut petunganku pusaka telu paringno paringno marang Semar mergo Semar wis tanggap marang Sasmita yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa bisane ora tumomo ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat kelima sada ucap kacarito nalika semanten ngraosi pusaka tetiga tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling datulaya nututi pelajaring Kilurah Bagong Sedewa teko banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang nun sewu Koko Prabu nembe kemawon Kakang Mas jadi pati ngraosi bilih Bagong menika ponokawan ingkang jujur menika kala wau sedaya kabukten buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi nyumurupi kahanan napa sedewa pusaka tiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima sada kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu
Werkudara. Iya. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimasena? Pusaka telu semelu kelawan Bagong. Rasa dadak ditututi. Pusaka telu hai panggraitane Tan Prabita kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra, Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga rugi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya ya Dimas pun kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan perenggaring para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Kakang Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra. Supaya merawasa lawan Bagong. Lah, ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas, sedewa kula temaring adawuh. Bubarna kang padha sebo, ingsun kundur kedaton. Kawula nuwun ngestaken dawuh nyuwun madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sang Nurhasa kundur datun jeruk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Maloro ing sami ngambil pacaraning keprabun kawis dengan saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandrowo kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Suling pepanden dalutek mewah pandhira kakondha mawarna-warna
Pindo Jolo Triana Sri Kaworyan Koko Prabu ingkang putra ing garba ruji Setyaki cemadung dawu. Koko Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gadhung Kaca cemadung dawu. Koko ingkang putra ing jangkar putu Randaraja cemadung dawu. Pakdhe, eneng apa Pakdhe? Pakdhe Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati. Mbah Barono karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakdhe? Setyaki, wonten timbalan. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan wo. Antasena dawuhmu apa Pakdhe? Wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatine lelakon ana ing Datuloyo. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datuloyo. Dri. Mila ingkang saking menika kula cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datuloyo negara ing Amarta mau nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yai Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane pono kawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Amarta bahkan kelaman kepegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Lha mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak Kara Welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karaka Dempel lan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar mergo digondeli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendikane ketemu aja entuk bali marang Karaka Dempel, mengko mundak ora prayoga kedadeane. Dheriki ngestaken dawuh. Lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor, celok lintang tu mriyo mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe piloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen nang ati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tekesipun anggen kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkato nyuwun pamit tambang pangestu. Gatut Kaca nyuwun pamit tambang pangestu, Wah Prabu. Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambang pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gir. Anakku kabeh Gatut Kaca tur Justiaki. Sebelum yang ambrengeng kati karunan yang kaswase dosa angkondo astrat mojo ong ong long long lalu mangulati suryo mangrangsang ong
kok dengaren aku are lunga tok candhet, Pak. Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedongan pusaka, Pak. Ya. Nendi? Ngetutke lakune ing Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggrahitane Tan Prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi kegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuhi apa? Mbelanono Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa wadon tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Werkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang loro, aku ya rasake loro. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula kowe rasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanono Bagong ning tak jaluk nggonmu mbelani aja nganti kawistara. Oh iya, ya manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dindorowati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe mbelanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat golek ana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae pono kawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab, ya ngestake dawuh. Rasa kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan arep nyikara karo Bagong, mau Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji nek ana apa-apa iki tumandone Bagong kowe sing tak ajar. Ya wis beres, Pak. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo ong wisanggeni maya Wisnu Pratendo ong. Kena aku mulai omong bapak tenan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongkon niate bapak iki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman Pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak iki nek gelem sugih iki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen, ya kowe Kresna kowe.
sinayang manggelung. Ratu kene awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbuang pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang sama-sama sulit. Jan wis ning mana? Luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Gro. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungno karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Delora tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Yo. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngenten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arene ndi? Ajeng wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok neng parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon mergo dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, tak jotosi. Ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ki ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wis. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumah saya kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat neng kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat tala, duwe kepengin duwe derajat pangkat sarana alasan negara Ngamarta bakal ke Taman Pegebluk terus nyile pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya yo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Lho ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wasul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora
Sandoro yakin sumpah kula ora arep wani karo sampean. Sing tolong nggih menang kowe napa? Sampean iku babaribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakru nyantuk nggih menang napa? Mang gagas to. Cebol gayo wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nek kene wae. Kula ajeng wangsul. Jigur tenan. Wis ora prayetna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya kataku. Asem mok metuke capek ndasku. Wah, lha nek ngono pancen wis. Wis aku kesa Jombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ra mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang ning garing ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulih nang Karangkas jempol dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kuna aku bloko. Kuna jeng Wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Lagi tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Kuwi ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pageblug teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak kono welang payung tunggul naga pustaka jamus kelima sada. Terus kok dipengin kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambaran niku kula nesu kula terus bali metu iki niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Lho, paman Sencaki. Ya anu nggih. Ngopo paman Sencaki? Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dies ngonten. Asem kok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani apa? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lelara to ya. Terus piye? Lah terus sampean iki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku entuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kok tak tonyo lho malah ora boso. Anu bapake sinten sampean sinten e? Eh, Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendi kok pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajae golek-golek perkara ngono. Dara werku dara ngendi kang ana? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencake nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi mak cilik Sencake aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Bapakno Pak Majlis Setiaki. Kowe iki
ora edan to. Lho. Kok malah ngunek edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathok. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jebles kene mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh samane kuwi to. Setoh matane ora mendolo-mendolo ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan riko wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wih. Are seneng ro bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukmo aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane? Ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Sane iki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba iki. Nek rada jenes lho, hus. Wegah aku, kowe ngamet ambegan. Ngesane iki? Wis. Aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ra ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Slamet dar. Lah ngampet ket mau omong wae ora. Oh yo lali ya. Lali sing lali kan bisa lali. Yo guys. Wis guys. Ing tiba kan tebayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satra wiratam tama. Oh. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mumpun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukmo, nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Namung kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Eh, sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluyan liyane napa ni? Keluyan liyane napa? Keluyan liyane sakar mugar ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping telu. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping telu. Wih, ya tenan ya asem kok. Wah, wis geleleng tenan nek iki. Eh, suah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra eneng iki. Wae lah, waduh, waduh telone gedhe-gedhe tenan nek iki. Ya api aku ambles bumi nggawa karung telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mengkari gagang tok.
Aja ah mesake among tani among kismo. Yong. Wah, bajigur nabak sapi teng. Lerani se wis. Welah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wah, lho iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jejere. Ora tak benake paling iki jarene mesok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung cok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Umpung meneng wae. Jelah, ya mabur, medul meneng, ambles bumi, jedul meneng, mabur. Benar tak tanjake pokoknya. Orang kuli armat jubrang ya opo. Jangan harap kau lagi meneng baik tau. Meneng jeruk cerewet. Oh aku metu mutar kowe tiba. Aja, aja, darah entas ana. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampunge pakaryane. Ayo! Amal surah merata jam rata ing bagian bodo-bodo. Sendiaki, kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Iwake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Gelopa gelape, gelopa gelape. Gajah e kepengen mana? Elah e. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sendaki karo ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel harus Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang gunku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono, gondo wesi kuning. Keprondasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa kejawantah. Aku nek wis diwene kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen. Aja kedhep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya. Delan ya. Satu. Dua, tiga, empat, mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora. Ndase dindelepke sisan ora. Dindelepke ora. Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya. Lho, ana. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora, ndele. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur Sencaki. Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katik dayan.
Nun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa? Bagong. Bagong saged ambles bumi saged ngambantir gandoro kula sumanggaken nggih. Jamrata imbang yang bodoh-bodoh iki cah ngeleleng duk deng sama radeng duk bis sama kubis ayo sencaki mundur sapa iki satrio nganggur rompi barnya nyindang duta parat weh Gatut Kaca ora boso boso sampean mengarum bilani Kresna ada Abasan ono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter medun kaya alon-alon welo ngece we padahal aku rasa medun banter huh? Mabur wis tak duduke sekali iki kowe ora kaget pancen satya pompengan delon asemi ra wedi jedul mabur langsung ambles langsung jedul waduh cilaka iki kok kita iki kaya ora grogi babar blas Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta apa mbok anggap aku wedi karo kowe terus karemu piye ayo yen pancen wani karo bendaramu neng iki ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati oke ngejak pirang dina mano tau Gatut Kaca wajit waduh mati telinga Semar bari paksa aku tumindak kaya ngene yen pancen siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni aku kleru ning anakmu ya kleru gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta mula kudu nampa paukuman ing sak murwat Bagong aku njaluk ngapura bari paksa aku tegel karo kowe Bagong asem yo kah semute to kene iki ini merawak mati pindah we girap-girap hanya sana dirubung semut tenan nih kita isang diwara kami cokati semut geni aku ngerekasa eh saya pokoknya orang tak gawe sungsang bawa no balik mumpung Bagong lagi ngelelengi ayo sapa sing arek ngetok mungsu aku legane ngati ya dasar para nyoto Bagong kan belani Kresna ya ana Gatot Kaca wedi karo aku gila karo aku sencaki mundur kok dadi kowe arep mungsu Bagong iso kanggo menang apa Bagong mentas meguru anyar sawangan
sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantoro. Ora mandi ya. Endi mabur, jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur, mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing mbelani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki nantar ja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki? Mesti ana sebabe. Wah. Sinchan wis metu. Sinchan diasmu. Ya salah ora omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora pantes okisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek ana ki wangi Siwa Ndarawati tak wanenane Gong, tak jajale Kakang Untur Jawa karo Untur Sinoi menang sapa. Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo kan? Dawi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk iki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe iki wis purbawasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye, Dimas? Yen to tombak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepingin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Jelik Setyaki. Ngono Dimas. Yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya sar budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, rasa dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur-syukur. Melu seneng kula melu bungahkan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono, Kakang Manjingo juning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas, aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Wis katon padhang nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai senani bapak. Lho kok senani bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Heeh, anu nggih. Mula kowe tak kandhani yo. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahaboro. Mula pusaka telu mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Lha kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu ngetute laku jantramu Bagong.
Mosok? Tenan, aku ra goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadean saka menungso? Iya. Menungso kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa? Tumbak Kurawelang. Sing niku Payung Tunggul Naga. Kok kaya gada? Lagi mingkup. Wah. Ora digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menungso kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka meniko kula beto wonten Karang Kadempel ndara? Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur pendowar tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndara Tasina. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Senayang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rongang kuwitiran ing asta kang kuwitiran ing asta jagat wis niku Bathara Arjuna wonten maring adaw saka pangrasaning pun kakang apa kang dadi niating kakang Semar mau sayekti orang mau meligi kepengin dan dari negara Ngamarta ingin ngaturin Kiai Semar ngendika ake yang tau rasuwi negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk bisa berat seko pegebluk mau yang tau Kiai Semar mboyong Pustaka Jamus Lima Sada tuh Mbak Korowalang dan Payung Tunggul Naga kasih gian mekaten nanging soko pangir aku kok ono niat liane dini kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau kok rabu sampun ngantos gadai panyokro bawa ingkang boten kalian kakang Noyontoko kulo ngertos pambeganing kakang Semar Badranaya Arjuna kulo nten maring ngadau kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya kakang Semar wis mara gage wangsulan inggih inggih piye inggih ora usah dadak kowe wedi kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya kakang Semar yen kowe percaya kakang Semar gage saiki kowe nyangok Karang Kadempel nang yen mengkono niat liyane kakang Semar gone kedunungan pusaka mau kowe aja nutuh pun kakang lho ning yen kowe melu Nata Ndarawati ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar gone bakal nampa pusaka telu sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka Kresna sinayeng manggulung mintonaken dewi kramanira kanggo mitirane ngasta aneng ngasta lajeng keparembat duku Kanjeng Koko Prabu
dene mekaten pangandika paduka Janaka kula men paring adawuh. Tunggunen nang kene aku tak golek Pintasraya supaya samengke gone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating nata Ndrawati. Kula sumanggaken aja lunga lo Janaka mboten Kakang Prabu kula tenggo wonten mriki. Sidam sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra awer kencang warudayang pak pong but boleng kali jadi sama sing gawe berapa ini milo kayu wangan kalos benter sumuk sundul ngawiyak mboten pangling menika titah bujangkara ingin suan ngabian turun ngarso ulun kakang adalah menika kadidene Kresna menawa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa lah kok kadingaren Kresna sowan ngabian tur kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan Kakang Radha mugi kasike cak nanggen jengan dika lenggah lha nggih sampun boten kirang prayogi Kresna padha rejo sak prapta kita ih pulun tansah pinangan yang kami dadan ring sambil kalau suami pun ingkeng wayah pun Kresna kemarin kalau ngantar akan sembah semua ngeming mabuk di kalau kunju iya iya ulun tombak karyo bombong tias ulun orang lihat pengis tulun tuman apa marang jeneng poro kulup Narayana kulup pun dinggo jimat paripe dayana yang ngasantusan ingkeng sak banjuri ono pari gawe opo dini jeneng kita sowan ngabiantro ngar saulun mulut diagi matur marang panjenengan ulun Kresna ingin sepisan keparang mengantarkan sembah pangabek di kulo kunjuk lungkap ongko kali pulun kali malam menopo istunipun kalau namo badenan jihaken datang kamu teranipun Kakang Semar ingin sekawit utusan ngelawan atmajanipun Bagong sepatu samboyong pusoko ngamar toto tigo ingin menikah tumbak koro pelang payung tunggu noko tuin pustoko jamus yang jimat kelimo soto wonten aturipun Bagong samun terwoco bilih Kiai Semar Nabi Sasmito beli negari ngamarto badi ke taman pegebluk setengah kathah korban ingin mapan muntur gari ngamarto tumunten Kakang Semar Nedian Birat pegebluk menika kala wau sarono nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka tiga negari ngamarto nadan para Pandhawa lahir batos maringaken pusaka menika kala wau nawi nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadhag jernamipun titah ingkang tasih kasalira wadhag menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremak pageblok
kula kuwados menawi wonten niat sanesipun Kyai Semarangipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka ngemarta tiga menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawono. Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Ismoyo ora pisan ora pindu mesti gawe yo dredah oning Madyapada niate Kakang Ismoyo ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwake rasa kuwatir penggali kulun Kresna yen to nganti Kakang Ismoyo kedunungan pusaka katelune sayekti bakal wuwuh kekuataning Kakang Semar nggone urip ana ing alam padhang. Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar nggone ngoko pusaka tetelu ngamarta tumbak korowelang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada mekaten to kulun. Iya malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan ing mekaten panjenengan kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk panjenengan saking Maduka Hyang Adipukulun keparenga kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar supados sak mangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika pukulun. Iya iya suruti ting ati-ati duga-duga diga Durga kula mangga ngadha wa pukulun nderek Kresna wayahulun bebantu marang Putri Poting Nata Ndrawati kula ngestaken dawuh pukula nyuwun pamit madhal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune Kresna apa dene kita Durga. Dewa yen nuntun wong apreng kasangsayan yen nuntun wong apreng kasangsayan ira wangwang. Nun sewu lho Di mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi bahan-bahan wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken menapa ing dados pamotaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan adreh menawi kaungkulan dening Kakang Semar mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Mlodo kula sampun mangertos namung semantena kula boten badhe anduh keparengipun Kresna milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jero Kresna menika titising Wisnu kula samangke dipun tonton kemawon sinten ingkang leres ugi badhe dipun resaken sinten ing lepat tertentu badhe ngunduh wonten pakarti. Ah dalah ah iki kula kok mboten dungkap dhateng kepareng paduka monggo sinambi nganglang jagat dipun titip priksa kawontenanipun lampan wonten karang kadempel. Oh nggih monggo di kula dereken monggo Kakang Rodo sarangan Kangjeng Rayi. Ha nggih monggo. Mboten saya wis to ora sandadak kakean gunung tanpa guna
yang Syadi ora manut karo pun kakang, Syadi arep manut karo sopo? Marata coba pikir. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-lorone ngatunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupi yen dinelusi jerupane gregit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun kakang Syadi kudu ngrajangi. Lajeng keparem Paduka wis to. Pun kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Syadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ora bakal ngiri godha katentremaning Semar Badrone ning Karang Kadempel. Oh nggih, kula kantun nderekke mawon Koko Prabu. Dine Syadi ki pancen lahir batin karo pun kakang. Inggih. Koko Prabu kula namung nderek kersa Paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakaremu. Dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka telian perlu digiri kodho piye carane ya. Ayo kakang tak derekake. Ayo Yayi. Wisroya Indriaksa Sara Maruta Pawana Pana Markana Ladara Ibu Bathari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Batobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan priprayangan. Kelo Banaspati kleng-kleng balo ngatanda. Kabeh ora tak wiji mboko siji pangarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk paling wong jagat kiri pratingkah. Nalika semana nata Ndrawati sowan kepengin ngrut ngiri godho marang ancas gayuhaning Semar. Waktu dina iki pasang yugya katujuh ing ngene. Dene aku entuk palilah melu ngiri godha marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budhal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembai. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun Prawadya Bala minjang menapa? Ora ketang sing mobol troli tantu mulih mangkat dina iki ya Jaramaya kandinan Wadya Bala sakake-akehe. Lho niki. Nyuwun pamit matur masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma.
Thank you.